Sagunging titah tumat kakang to yai Haryo Setyaki apa dene putraku nggih Wisnu Broto moninge kula wonten padha sinuwun moro kepenak anggonmu sawanci-wanci sun paring kawuh mestine kabeh padha dikangetaken. Lah nyanding marang pun kakang, bakal tanya alamun jeneng sira ya. Sajroning pun kakang munggah ana ing sanggar panuja. Apa ana pratane Yai Janaka ing Warawati iki? Sinuwun. Menawi paman iki Yai Janaka dereng prapta kaya man nunggu ninggel ada sinopo
Ing kamong sajroning triyani kalungan iki pun kakang nyimpen yen to madu para keblambat dening panjenengan. Mesti wae pun kakang nyemplangake kahyanane kakang pun kakang ya yayang ju. Impen menika kembangipun wong suruh pramila patuh kumpul tersisa menggalih kanthi sanget kula pitados menawi kayuwanan rayi patuh janaka saha sedaya wonten ing Madukara amarga kayuwananipun tansah Nani kang dadi gumune purun kakang sawetara purun kakang manunggah unggah ana ing sanggar wanuja wangsit jawata kang dak tampa purun kakang tumuju ana ing raja Slaba iki apa ana gandheng jenenge kalawan jaro yang tak boten mangertos menapa pertinipun wangsit. Yayi, pancen iki samengko tak perkaranipun kakang. Kakang dawa, Yayi Arya Setyaki apa dene wis nggroto ya. Nuwun inggih cumantun. Tenan ing samengko padha samapta bakal tak kanthi bebarengan tumuju ana ing kasatriyan Madukara. Pengestune pun kakak banyu milih pun merapsiat. Yo, nanging anggun merapto ono ing dorwati kini. Yang to pun kakak tek pasoriane siat di koyong memungkat. Maturo marang pun kakak opo darurani. Yo, toas kita penat wejeng. Pancen ono perkoro jadi nita kaku ono yang duro hati amung kautus dening barek kakangku ngupati lampro awet pus pirang-pirang lebih lampro muratanton soan ono yang amarto kok menawa kowe mangerteni ana ngendi lampro sing gedhe pangaturanmu ya kalung banget para kakang kok ora mangerteni kayananing Nyai Janaka malah keporo jumbuh kalawan pangindhenipun kakang yen to ana rubeda kang tumama ana ing kasatriyan Madukara
mulo sak dunia prabamu pun kakang bakal sebangkah kono ing mati kongian panjur korona yoko projolan katang-katang kabeh opo lorang upat kabeh uspo tung badi nanging orang no kabar mawartani sawetara pun kakang munggah sanggar pamujan pun kakang nompo wangsit ya yang to samengko timbul yayi janaka ana ing praja sloka ini mula tak jaluk siadi aja susu bali ana ing amarga samengko bebarengan tak kanthi tumuju ning praja sloka ing moyan yen ora panut yen to samapta ing gati enggal enggal padha jumangkah pun kakang nyuwun pamit ya.
Sang Swati Demerman datang nolongan nyabu. Walau ngalusik ketongan tani pasang nolong datang nampak. Abung suara ning buruan koning